kaya ngene rasane urip ana ing desa tanpa garwa, tanpa sanak, tanpa kadang, sepi nyenyet, ora ana apa-apa. Panggawian wae ya ana ning gor. Mrana mrene ora ana sing pasti. Nanging kae kok ana swara prenjak ngeklek kae. Yen jare wong tuwa mbiyen kae yen ana prenjak ngeklek biasane arep ana wong teko. Wis, yen mengkono tak tunggonane sapa sing arep teko. Suara prenjak mau bener-bener nandake yen bakal ana pawongan sing teko ning nggonku. Ngger? Sliramu sapa, Ngger? Kula sakmenika diparingi asma Banyak Nontro. Banyak Nontro. Nggih, Rama. Sliramu saka ngendi, Nang? Kula saking Pajajaran. Pajajaran. Nggih. Saderengipun kula badhe swita ten mriki ngangsu kawruh kalih panjenengan bapa. Lah, ngene ya. Jane aku kuwi ya gelem-gelem wae sliramu nyuwita nang kene. Ananging perkara apa sliramu kok iso tekan ning panggonanku iki? Nggih, sakmenika perkaranipun kula dipun dhawuhaken kalih Rama. Nanging kula niku mboten purun. Duh. Antawis kula nyuwun kalih Rama yen kula purun didhawuhaken nanging sing pasuryane sami kalih ibu. Nanging Rama tega nundung kalian kula amarga mboten purun dipun dhawuhaken niku. Yen mengkono ya, Nang ya. Nggih. Yen sliramu wis mbok tekati metu saka praja Pajajaran terus sliramu ditundung arep nyuwita karo aku. Ya wis ngene wae, Nang ya. Nggih. Sliramu mengko mlakuwa ngidul ngetan. Nang kono mengko sliramu bakal ketemu sapa sing arep mbok suwitani. Ananging ngene ya, Nang ya. Gandeng saiki sliramu nganggo ageman anak raja ngene wae ya. Sliramu kudu nyudra. Tegese nyudra iku sliramu kudu dandan utawa ganti lokar dusana ne wong desa. Dadi mengko yen ketemu karo wong desa ora bakal ngerteni yen sliramu kuwi putra Malendra. Yes, ngene Nang ya. Gandeng sliramu mau jenengamu ya iku Banyak Nontro. Gandeng saiki kanthi laku nyudra sliramu tak kei pusaka asma Kamandaka. Pangestinipun Gusti. Ya. Muga-muga apa sing dadi sediamu bakal kalaksanan. Nggih. Sak terusipun kula nyuwun pamit ajeng nerusake lelampahan kula inipun. Bapa, ya tak pangestuni. Kok ya ana putra Nalendra pasuryane ya bagus. Uripe tur ya kepenak. Lah kok ya nandang susah kaya ngono. Nang
gelem sewu bapa. Kowe sapa nang? Kok teko ana ing panggon aku? Punten dalem sewu bapa Resi. Iya. Kula pun paringi asma banyak ngampar. Banyak kulo ngampar. Nuwun inggih kula putra saking Pajajaran. Saking Pajajaran nggih. Nuwun inggih. Lah, sliramu kok keroyo-royo teko ana ing panggon aku iki? Sakjane apa sing mekarepake nang? Di sak derenge pun nyuwun pangapunten, Bapak Resi. Ya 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 ya. Raos kangen kula kalian kadang sepuh kula banyak nontro. Ingkang sampun dipun tundung kalian Rama. Kangen raos kula pengin kepanggih kalih kadang sepuh kula ingkang asma banyak nontro. Dadi ngono ya ceritane. Nyuwun inggih. Pancen sing jenengane kadang kuwi ya ora iso lali, ora iso ilang saka ati lan pikiran. Yen sliramu pengin goleki, mengko sliramu mlakuo ngidul ngetan. Sliramu nyuwita ana ing Kadipaten Pasir Luhur, ning kono sliramu bakal ketemu karo kadangmu sing jenengane banyak tontro. Nggih, nyuwun nggih. Bapak Resi, pitutur saking panjenengan. Ya, badhe pun kula lampahi madosi kadang sepuh kula ingkang asma banyak nontro. Ya, yen mengkono, ndang tutukno lakonmu ya, Le ya. Ngene ya, Nang ya. Wong gandeng saiki sliramu ya nggawa ageman putra Nalendra. Ananging wekasku yen kowe mengko tekan Pasir Luhur, aja ngaku yen sliramu kuwi putra Nalendra. Ananging kanggo nutupi sejatine sapa kap sliramu, sliramu tak paringi pusaka asma Silih Warna. Matur sembah nuwun. Yo Ger, asma sepanjenengan kula tampi nuwun pamit kula badhe madosi kakendhang sepuh kula. Yo Ger, tak pangestuni apa sing dadi karepmu. Nuwun pamit Bapak Resi. Wis tak apa. Ya, iki mau kok ya kebeneran men ana pawongan bagus-bagus loro teko kene. Sing siji ngakune banyak tantra, sing siji ngakune banyak ngampar. Minangka pawongan kemau kabeh putra Nalendra ing Pajajaran. Ya wis seneng ya. Apa sing dadi sediamu muga-muga bakal kasembadan. Pasir Luhur, sliramu adoh sun awit cedak sun raketake. Mong aku iki Kanjeng Ramamu kepengin mangertosi kepiye pawartane anggonmu ninggalke marang negara putra mantu-mantuku iki. Injih Kanjeng Rama, awit sedaya dipangestu Kanjeng Rama, kula pun putra mantu kekalih anggenipun suwan ngabiyantara wonten ing kraton Pasir Luhur menika tansah manggih rahayu kalis ing rewidu Kanjeng Rama. Nanging
wonten satunggaling perkawis mbok pilih menika ribet. Kalau radi wonten rintik-rintik jawah. Mula anggenipun suwan ngabian toro menika radi randhat Kanjeng Rama. Ora dadi ngopo yo, Nger. Sing baku kowe bisa slamet tuju ana ing pasir luhur iki. Injih Kanjeng Rama, ngaturaken gunging panuwun inggih tanpa pepindhan. Angger putra mantuku, prayogakno anggon sira lenggah. Rama, bungsu cipta rasa. Dalem, Rama. Prayogakno anggonmu lenggah ya, Nduk. Injih, Rama. Kabeh putra-putraku iki marmane sira suntimbali. Mung Ramamu iki kepengin kepengin nguri-nguri marang budayaning wong leluhur mbiyen. Yen adat sabene saben taun kuwi kudu nganakake nguras kali logawe. Nanging sok sapa wae putraku kang durung nggadahi garwa utawa bojo ora dikeparengake nderek ya, Nggih. Nduk. Nyuwun pangapunten, Rama. Mbok bilih kula pareng matur, kula badhe nderek tumut. Monggo, ndang diaturake Bungsu Ciptarasa. Enjing, niki kakang mbok sedaya. Kula badhe nderek tumut mriku, Rama. Sun sewu Kanjeng Rama. Kepi anggar putraku. Mboten ateges menika kula kepareng badhe nunggak krami, ananging awit adat widiwidono ingkang wonten ing pasir luhur bilih menika kepareng kadhani wontenipun nguras kali menika mboten dipun keparengaken menawi ingkang dereng kula krama. Mula nyuwun pangapunten menawi mangke Yai Bungsu Cipta Rasa badhe tumut menapa menika mangke malah malah mboten dadosaken perkawis menika Kanjeng Rama. Nyun pangapunten Kanjeng Rama. Kabeh apa kang mbok aturake kuwi bener, Ger. Nanging aku tak nimbali marang Bungsu Cipta Rasa. Injih, Rama. Apa wis adreng bener anggonmu kepengin melu? Injih, saestu kula badhe nderek tumut mriko. Bener. Injih, saestu. Saiki ngene wae, Ger. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Kepiye? Mbok menawi menika awit bilih Yai Bungsu Cipta Rasa menika dereng kula krama menawi kok paripeksa badhe tumut wontenipun adat ingkang saben-saben dipun wontenaken wonten ing laladan pasir luhur menika mbok bilih menika bab syaratipun kepareng kula krama. Mila menawi langkung rumiyin menawi menika kula padosaken judo utawi sisihan ingkang kepareng badhe Mula Krama Yai Cipta Rasa kados pundi menika? Yen perkara kuwi, Nger, aku mung manut karo Bungsu Cipta Rasa. Mergo kabeh sing lakone marang Bungsu Cipta Rasa iki kepiye, Yai? Kepiye? Kuwi ape digoleke? Dereng kurun. Lho, nun sewu menika Kanjeng Rama. Menawi bab calon ampun tido-tido dateng pun putra mantu menika kadang-kadang kula ingkang wonten ing laladan Kraton Madura menika nggih kathah ingkang gagah. Prakoso malah kepara menika prigel winasis anggenipun ulah krida. Menawi mangke saged dados garwanipun Yayi malah kepara menika langkung prayugi. Napa pados ingkang gantengipun kados Yayi menika? Yayi pundi saking pundi iki, Bu? Menika saking ngapak dan ngapak. Ora ngapak ora kepenak ya. Saking kebumen. Lah kados menika ingkang gagah pideksa. Wah. Ya piye, Nduk? Jlentrengipun nggih. Kae kakangmu pengin boleke garwa. Dereng pengin niku kok. Napa padosna ingkang kadang-kadang ingkang winasis wontenipun bab ulah kridaning utawi trampilipun anggenipun bab seni menika wonten ingkang ngasto kendang. Wah, gantengipun ngidap-ngidapi. Ngapunten e Kakang sampun gadah garwa menika. Oh, sampun. Napa ingkang ngasto gemung? Ngapunten niku sampun gadah kalih garwa. Kalih, mbuh menawi malah
langkung prayogi menawi sampun kalih utawi tiga ateges menika sampun winasis yeah. Garwanipun kathah. Ngapunten kula tidak mau diduakan. Tidak mau apa? Diduakan. Apa, Nduk? Rek kok saya pinter men saiki. Menika bosok saking monco. Oh, awet iya, menika iya. Sampun iwah gingsiripun jaman mbok menawi Yayi Bungsu Cipta Rasa menika sampun winasis anggenipun gegladen basa saking Jawi Rangkah menika Kanjeng Rama. Sadyanto biasane iki wis pinter, nek sing tak jaluk aja wani karo wong tuamu ya, Nduk. Ngapuntene mboten, Rama. Ketoke kok celemotan ngene bocahe. Lho pancen lho sewu Kanjeng Rama. Bocah ingkang kados Yayi Bungsu Cipta Rasa menika ateges bocah ingkang sampun wancinipun ngedu. Ngedu ategese pripun iki? Nun sewu. Ateges ngedu menika pancen sampun titi wancipun badhe palakrama. Kamangka yuswanipun menika sampun langkung 3 dasa ya Yayi. Dereng. Oh dereng. Bungsu Cipta Rasa. Tak emutke yo, Ger. Wong yen ketuan rabine paribasan ku wesi. Yen dinggurke bakal tayeng lan dadi bubuk. Apa wae gelem. Ngapunten Rama. Kula dereng enten tresno teng atine kula. Saestu dereng saged bikin aku jatuh cinta. Aduh iki ngomong aku. Kanjeng Rama. Leres ngendikanipun Kanjeng Rama bebasan menika piyayi putrine kados wesi. Menawi mboten dipun rumat mangke malah dadosaken tayeng utawi bubuk. Iya bener. Mila mbok menawi menika menika mboten ateges menika kula nunggak krami, mila wong pancen wonten dunya menika bebasan kakung dalah putri menika bandinganipun sekawan banding setunggal. Iya bener nggih. Kakung setunggal putri sekawan. Mbok menawi kok kula badhe nambah tanduk malih nggih mboten dados. Ngopo nek nggih ngoten ya. Lha kok malah gecep iki garwamu kae aja takut karo ramamu. Mbok menawi pun garwa menika ngestokaken. Ngapunten nek Kakang, menawi kula mangke saged tayangan mangke diamplas sithik-sithik mboten napa-napa. Lho, amplas kula menika langkung saya iki. Sae menika. Amplas ingkang 0, pinten wonten menika? Nun sewu Kanjeng Rama. Nggih. Niku namung gegojekan kemawon. Nek sing tak jaluk aja nganti ping gawe larane atine anakku. Nggih. Bungsu Cipta Rasa. Dalem Rama. Saiki ngene wae. Yen to sliramu adreng anggonmu kepengin melu. Nggih. Anggone nguras kali logawa. Saiki Ger putraku. Injih Kanjeng Rama. Sliramu tak aturi nggawe ya pepanggungan. Ana ing cedhak ing kali logawe supaya kanggo manggoning adimu iki. Si Bungsu Cipta Rasa. Bilih kados mekaten menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama kepareng pun putra mantu ngestukaken Kanjeng Rama. Nggih. Saiki aja nganggu suwe. Ayo padha pedal dal tumuju ana ing kali logawa. Nggih Kanjeng Rama, ngestukaken dawuh Kanjeng Rama. Ayo, Gan. Kepatian pasir luhur mung kowe karo aku nggih Kang Mas mulo iki dikepenake monggo pinarak Kang Mas ayo wong ki endi bojo wis pirang-pirang taun lah aku ki ya njur gumun gumun pripun ha gumune kok wong duwe bojo wis suwe kok ya ora ndepatutan setugel kowe kok ora duwe. Nggih, ampun setugel.
Dul digenepi setunggal. Ayo aja meneh kok siji. Wah siji ora duwe kok. Aning yo aku ra dadi apa. Sing penting aku lan sliramu kuwi ra ayem tentrem gemah ripah loh jinawe. Ana ing kahanan pasir luhur kene. Niku ingkang bener. Ning piye? Nggonmu noto taman noto para banceti. Nggih. Umpama aku niti pirsa piye, Nduk? Piye Cahayu? Sedaya nika sampun rampung. Heeh. Sae. Iya. Pun beres daya. Wis apik. Nggih. Wah, tenan bojo sing paling ayu ya mung kowe sing tak tresnani saben dinane. Jan matur nuwun ya, Kang. Lah iya, wong ya piye to? Bojo ki yen wis usia tuwa kuwi gerek gematine. Lho, ning sih cantik nggih. Wah, iceh. Aku iki apa-apa tak turuti. Wedak sing regane 1500 tak tutukke. Kok 1500 iku sing kasangan niku? Oh, ora to. Ampun niku. Wirgane pira? Regane pira? Niku sakniki mung 400 rupiah. Oh, 400 rupiah. Dak niku sing LT Pro. LT Pro Ultima. Nah, neng wajah iso menter-menter. Licin. Nah, jadi aku yo semangat. Nggih. Dadine iki mak telunyur. Nah, iya. Aneh yo kuwi. Pripun? Aku mung rasa susah ning atiku. Jalaran kowe iki tak pek bojo wis pirang-pirang puluh tahun. Nggih. Tak ibaratake kowe iki sawah. Kula sawah. Kowe sawah, aku winai. Nggih. Mongko yen sawah kuwi comber tur lemu kuwi nek tak tanduri pari kuwi tak ceblokno pari iki mesti tukul pari nggih to mesti ngeneku aning iki dina ora lho sawahmu sawahmu kuwi tak cebloki saben dina anger tak tanduri pari mesti bosok. Loh. Apa sawahe sing elek iki? Lho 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 lho. Lah piye? Nek sawahe kula niku nggih mesti mutu terjamin. Subur. Subur. Sedaya niku rak tergantung winehe. Lah nek winehe bosok, lepet tuku kepiye? Dadi nek winehnya nek sawahe iki subur terjamin. Nggih. Terus winehe iki wis bosok. Disebarno ning leleran sing apik ya tetep bosok. Bosok. Nek ngono aku ya? Enggak. Tetep jenengan sing rajo. Aku iki ki ya kurang tanggap. Pripun? Ah saben-saben aku nyeblokke winih iki kowe iki ra ya kudu nggo rabuk. Lho, isane winih iki seger urip. Dirabuk apa ra ya ngono. Kowe iki kandha, pakmu winahe kurang apik, ra ya ngono. Kowe iki nek winahku ketok mblegedem kowe ya meneng wae. Lah pripun? Ora tak to, Yai. Lah wong jane iki jenengan iki ya nek tumbas winah. Mboten niku nggih dipilih-pilih. Sing bagus, mutu terjamin. Lah tukule niku ya mesti ning aku tau iki, Yai. Aku kuwi tuku winah. Nggih. Duwe winah. Tak ceblokke sawahe wong liya iki tukul iki. Malah aku kudu nyeblok pisan wae tukule winah. Pari iki apik hebat. Sik. Lho lah piye to kok kowe iki? Lah winah kok jebir tak nggon-nggon. Nek ngono sawahku monggo-monggo para petani sawahe kula menika subur. Monggo dipun ceblok. Aja diajeng. Lah kok nek sawahmu ceblokke wong-wong terus aku piye? Aku ya ben duwe tukulan par sing jos. Lah mulo kowe iki ra tak kandhani to. Nek ceblokku ki elek. Nggih. Ora iso nukulke winah. Tak joke. Kowe ra ya kandha to apa dijamoni apa piye? Wis gua dirabuk. Kenapa? Kok gak piye to? Lah wong wis elek. Wis gak bisa berfungsi dengan baik. Nek ngono kuwi ora pas. Wong kowe wae wenehmu bolak-balik anu sawam bolak-balik banjir, kena banyu. Aku wis tak sat, tak bedahi gen penak lenyap bloke. Lho. Nek pas banjir. Heeh. Iku mbok duduli sithik-sithik ben milih sithik sithik. Lah iya. Kan nyemek-nyemek. Gen sat gen diceblok iki penak.
ngono. Aja kudu ngerti. Nek minehku ki elek iki ya kowe kudu mikir dirabuk sing apik ben rukul. Janjane nek rabuke kula niku ya tetep yo niku wae mutu tetep terjamin. Ya wis aku ya percaya ora ndowo-ndowo ya. Nduk Kang Ayu. Menawa ya ampun sepuh niku. Nek awake dhewe kuwi ngrembug babakan anak. Anak mono paring sing kuwasa. Leres Kang Mas. Senajan aku ki arep nyambut gawe sedina ping 10. Nek pancen sing kuwasa kira marengake aku duwe anak karo sliramu. Nggih. Mesthi yo ora duwe. Oh nggih, ngoten. Mula ditampa sing kepenak ya, Nduk. Nggih. Lho, lha kae sapa kae? Pundi Kang Mas? Ya. Kene. Rumangsa anggonku gremengan mau karo kowe wong ayu. Nggih, pripun? Jebul iki ana tamu. Kowe kuwi sapa? Nggih, kula. Kok teko ora paring cecala sadurunge wani munggah pendhok anu kepatihan? Nggih. Kula dipun paringi asma Kamandoko. Oh, Kamandoko. Putra saking dusun Gusti Patih. Kowe Kamandoko. Injih. Kamandoko. Injih. Kowe munggah ana ing kepatihan tanpa tinimbalan. Duwe perlu apa kowe? Injih. Sadereke kula matur. Iya, matur. Kula badhe swita nderek panjenengan Gusti Patih. Oh, arep suwita. Mbok ne. Pas Kang Mas. Lah kok pas piye to? Bagus. Kok beda karo iki ya. Kayak ngono glo wong wadon. Nek ora dikeki turunan angel ana wong bagus liya. Mesthi pas Kang Mas. Pas. Pas kan? Ora ana sing ora pas ya iki. Kabeh mau pas gede cilik. Pas. Pas nggih. Iya. Pas mancine niku mesti pas nggih. Pas. Mula lelem sak utara. Wong bagus. Kowe arep suwita menyang kepatihan. Apa sak durunge wis mbok pikir kowe suwita ning kene? Sampun Gusti Patih. Nek kowe arep suwita ning kepatihan ki sak benere kepatihan iki kabeh wis ana sing nyambut gawe ning taman, wis ana juru taman, ana ing tritisan kepatihan resik-resik kae wis ana kebone, kabeh mau iki wis ana kabeh. Mula iki kowe arep suwita kuwi sejatine ora ana pagawean ana ing kene. Kang Mas. Apa, Nduk? Apa? Sing ngomong mboten nenten pegawean iki sinten? Ya aku. Wong aku pati Reksanata. Wong niku lho, teng mburi sing jembrung, kan ngarit-ngarit ta iki saged. Perkara jembrung kuwi kok aku sing bubuti. Ala wong jenengan iki nang bubuti kasar. Lah ya piye isane yo? Kudu aku ki cepat-cepat dari rampung ketok melik melinis ngono. Lho nek sing bubuti iki mesti yu. Ala. Anji kaya ngono kuwi. Wong wadon wis aku wis tanggap ping sasmita. Mboten to, maksude lembut ki alon-alon tak yo nape resik kae sukete. Iya. Napa nyiram-nyirami kembang niko? Nggih saged. Akeh ya? Angon-angon bebek. Ra yo gelem ta? Purun Gusti Putri. Kamandoko. Injih, seneng atimu ya. Purun ta nggih? Purun nggih? Purun. Wong gak bagus ya ngene. Diajeng. Pripun? Aku sapa? Lho, mun lali jenengan sinten? Ya yo aku sapa? Lho, lali. Lha kok jenenge dhewe kok lali? Wes, bocah iki wes kaya ngene iki. Angger bojoke swayahe ngedu.
Maksudnya? Neng iki aku ora iso adu. Lah niku mesti ngene iki. Kojur. Kojur neng wis aku. Nek karepmu terus piye? Nek karepe kula nggih tetep niki suwetos saged teng mriki ngewangi-wangi niko wau. Resik-resik. Heeh. Nyiram-nyirami kembang angon-angon bebek pitik wedhus wong kita itu orang kaya. Iya iya iya, terus macul sawah. Nah, ya. Maculi sawah niku. Iya. Saget ta? Saget. Iya. Iso. Iso. Iya iya iso iso. Maculi sawahmu mburike to. Nggih niku lho, ombo sawah yo subur. Lah engko nek iso. Nek ditanduri ana dele, kacang, ya kacang kuwi lho. Iya. Mesti tukule lah. Ya Allah, makna sawahmu tanduri kacang sing lho. Bisa nanduri kacang. Saget. Alhamdulillah. Saget, Mas. Ya, ngene Kamanduka. Nggih. Reh ning garwaku kuwi kepengin kudu seliramu suwita ana ing kepatihan ditampa. Ning kowe kudu manut peraturan ana ing kepatihan. Iki ana ing pasir luhur Kanjeng Sinuwun lagi nguras jenengane Kali Logawa. Kowe ora kena melu. Aku dhewe sing arep menyang ana ing pasir luhur. Mula iki kepenakno. Penakna ya, Nduk. Iya. Tak itu nggih. Iya, iya. Wis penakno, aku tak menyang ana ing ngene Kanjeng Sinuwun pasir luhur. Ya, sing hati-hati. Sing hati-hati ya. Kok dijebloki sing apik ya? Mesti ta. Iya. Monggo. Iya, iya, iya. Thank you.
lo gawe. Iku mau bledek lo yung. Hah? Bledek. Bledek. Nggih, bledek atiku yung. Oh, bledek atimu. Nuwun sewu, jenengan ki donge. Kok donge to? Donge niku mboten pareng nderek ngesat kali lo gawe. Tapi kan kula teng nggih. Waduh, mbak niku nggih kesepian to, Kang. Saya juga tapi ya aku yo kesepian. Sak niki wis mon modern nggih. Nggih. Oke, tapi beres. Licin. Licin. Yes. Yes. Ono kabeh. Jenengan nggih seneng. Niko kadang-kadange sampean rak pun do gandeng-gandeng karo bojone. Jenengan boleh golek gandengan. Dereng wonten sing marake ati niku lo ser-seran kok yo. Eh? Dereng enten? Dereng wonten. Ning paling penak ijen dah. Penak dadi rondo. Lho, la kok ngoten? Ora mikir kok. Ora mikir napa niku? Ora mikir gekno kopi. Lah terus? Ora mikir masakno. Nggih, terus? Ya kuwi. Lah kok malah ngoten to? Ya ora. Mati jarine ngoten niku nak dados rondo ri atis. Selimut larang-larang akeh kok artis. Karung goni. Malah karung goni ya. Kok karung goni? Nek ngenten iki yung kok lek balik yo. Mboten ah. Kula ajeng mriki ningali nika ingkang nguras kali legawa nika lho. Legawa. Ya ala gawe. Legawa. Mboten legawa. Lo gawe Den. Lo gawe niku atine kula yo. Niku nggih. Nggih. Saestu kula nemu legowo saestu niku. Lah sebabe napa? Sebabe ngene niku. Atine kula niku pripun nggih yo nggih. Samene karo aku gak saboso. Oh ngono ta. Lah, mosok karo pembantune getibar rek dibasani. Tapi kan Biyong kan awet cilik kalih kula ta, Yong. Jenengan niku sing sing ngomong kula. Nggih. Lah nggih. Lah nggih makane niku kula nggih. Dawuh ayu. Bapujane. Niku bar ketemuan kalih kula niku wau. Sinten? Lah niku Kang Parjo niku. Kudu. Lah sing bakul dawet niku ta lah nggih. Masa aku pacare bakul dawet. Ya. Ngene. Mboten budek kok tetep nggih krungu to. Yong. Swantune yong. Swara. Swarane yong. Swara. Swarane yong. Ngono nek tak kandakno guru bahasa Jawa bingung. Swara. Swarane niku marakate niku nyes-nyesan lho yong. Lah nek mung krungu swara mosok ya iso nyes-nyesan. Nggih saestu. Tenan yong. Pasuryane mesti ganteng mesti bagus. Dereng mesti swantone suarane wae wis kaya ngono lho. Lah niku iso bisa menipu. Dewa Jawa. Taku. Ah, kaya jaman ring kowe gandrung karo bojoku sing pisanan nggih ngoten niku. Oh, Kang ketemu nika. Kang ketemu kae lho. Lek slamet. Oh, lek slamet. Tak kira sing karo Kang ketemu. Sing jenengan sing mbok jorok-jorok niki lho. Wonge wis sakniki wis mati. Oh. Liliben. Lho, liliben apa? Sawang. Oh, tak kira blandare. Yo kan blandare. Piye? Lah sampean iki gur krungu swara lho. Suarane yo. Nek gur trima swara, ngene kula aki. Suara man, manuk, pitik, ciko, kuku, anten, urun. Tapi sing iki beda ya, Yong. Lah mung swara niku saged-saged kemawon. Nyidam sarian. Tatapan atiku, Yong. Aku, Yong. Iki lho yang ning kene. Atiku, Yong. Nembe iki yong akeh niki atiku atiku lagi iki kroso tratapan nyes. Oh mesti niku engko lek bar ngeten terus wow ngoten niku mesti mengke ora yong ning ngoten niku yong. Ndara he anak ratu kok ngentret we ngeten lho swara niku bisa juga menipu gini kula enten
wonge alus, suarane walus. Jebule dicedhaki ngentup. Enten kuwi. Tawon alus, alus. Wah, kula niku keperanan kae entupe sapa? Jun, topi kendangi, ngandani rewel topi kendangi. Yong, tapi sing kuwi mau beda, Yong. Masa krungu suarane. Eh, jajal kula golekane nggih. Nggih. Pasti pasuryane iki mesti bagus. Jenengan merem sik, merem, merem, merem. Merem sik. Terus teng mriku dibayangke. Angen-angene melayang setinggi langit. Lah, pun melayang dereng. Lho kok melek iki lho. Merem. Tak kira biyong kesurupan. Lah yo ngono lah malah medeni aku. Mboten jenengan ki mek krungu suarane mawon lho lek kejek lho. Suarane. Lah kula niku ngarakke atiku. Mboten deser lho yong. Kula niku pengalaman. Meneh gur suarane ngedepi tok jelek kok piye. Iku rak sik karo Karyanto. Karo Slamet lho. Lek Slamet beda melih. Yong, ngenon. Biyong. Engko sik tak golekan beto mriki yong. Tak golekane sik. Digowo rene aku pengen mesti pasaryane mesti bagus lho yong. Tak gotonge. Aja digotong yong. Aja digotong. Lah pripun? Gandeng. Oh, digandeng. Cepet ya yong. Atiku wis ra sabar iki yong. Iki lho digoleki kok. Baleni sik. Lah. Mboten niku mbok sampean iki kandha to, Mas. Nek mau golek ya aku to, Mas. Ya Allah, Mas. Lambene rasa dingonokke. He. Ngono iki kaya putu kuales sajenengane. Piye? Dalem. Dalem. Apa niki ta yang? Ketak seneng seruwet ya ki mau. Apa niki ta yang sing suarane mau sing. Oh, sing ngene-ngene mang. Yang piyang. Eh, wong ora budhek kok diceluki wae lho. Piyang. Dalem. Piyang. Apa pripun? Godhog wetang ge yang. Anu, kayune teles bar kudanan. Kayune teles. Teng trimus niku lho yong. Wis tak entekke musan. Yong. Tumbas kopi teng warung. Nah, sing kirone adohe iki muteri jagat raya ping 10 iki yong. Nah. Terus nek mboten nek piyang. Niki wau ampun kula goleke sing teng isor wit nggih cahe niki wau. Sing nyanyi niki wau. Ha, sing tetembangan niki wau. Ha, sampean sing nembang mau. Nggih. Mosok ya ketok rung iso. Yang tumbas kopi ta yang? Ora aku tak nang kene tak ndelok polahmu. Macet kono. Iya. Aku kan isin yang. Iya. Aja ngintik lah yang. Nek gur kok ngono wis tau aku. Iya. Iya. Yang aja mbok ganggu. Iya cerewet. Nyuwun sewu Gusti Putri. Iya Kang Mas. Ateges. Kula mboten tambuh. Utawa naminipun jenengan sinten? Derek tetep pangan. Sampeyan nyeluk sapamu? Piye? Dalem. Wis biasa lambene biasa, ora usah diwalik. Ora ngajari kaya nek sore. Kang Mas, Kakang, derek tetep pangan. Nami kula. Eleh. Bungsu Cipta Rasa. Bungsu Cipta Rasa. Enjih, Kang. Kakang. Kula niku putranipun Ratu. Jenenge Ratu. Enjeh, Rat putranipun Ratu. Ku. Nambur nggih. Nggih, piye? Dalem nggih. Salaman riyen ta, salaman riyen.
Ora apa-apa. Halaman sik. Wah, tangane kopi susu. Kades kopi susu. Yang non, atiku yang. Rasa bakoh-bakoh. Kulon dereng nate ngertos panjenengan iku sakjane sinten nggih? Tepangaken nami kula Kamandoko Lare Patih Reksonoto. Nggih. Sampeyan putrane Patih ta? Nggih. Mosok ngapunten Kakang. Kadhisipun kula dereng nate mangertosi ingkang Patih Reksonoto niku gadhah putra. Wah, Patih Reksonoto iki gak ndek anak ketok ya. Mboten gadhah. Kok anak angkat po anak pungut e? Lah anak lek nemu menawi. Sampeyan kok ketek isin gak aku mbok tau roh aku piye. Kula tutupi nggih Kakang. Kersane mboten ngerti. Hei, wong padha tugelan gapura ngene kok mbok tutupi. Pondang mriku lek cekak-cekak to lah. Kok gentenan. Kakang saestu putranipun saking Patih? Nggih. Tapi kula kok mboten nate mangertosi nggih. Yo kenalan sik to saiki mbok temui. Niko mbok mban kok melu-melu sajake. Eh, rombongane wek. Kadose. Mary, Gusti Putri. Enje saestu menika niku. Nggih. Nggih, ngucapke aku. Gibah. Oh, pantes. Rondo nek ngono. Nggih. Aduh. Anak kurang ajar. Ora rondo. Aku ndek bojo. Bojone Pak Slamet iku to? Agek siji. Pak Slamet iku? Nggih. Piye nek kan tak goleke mbah? Ajeng tambah malih. Entuk ora? Ayo sandang riyen kali Pak Slamet. Ora, sing penting iki anake kok. Larine Mas Dimawon. Kakang. Nggih. Engkang tetembangane wau panjenengan nggih? Nggih. Suwantune jenengan iku marake atine kula tratapan. Ndak iya. Atine kula niku tratapan. Aduh, aduh, aduh. Lah, kenapa ya? Matane. Anak ratu kok dimata-matake. Jan mbok mbok ban kurang ajar ketone. Ngapunten, emang nggih ngoten niku rodok rewel. Nggih. Nggih. Kakang. Iya. Kula mangertosi panjenengan niku kok pasriyane niku pripun nggih? Ayu nggih. Mboten. Ayu. Mboten. Bagus mesti. Nggih. Wah. Ndak iya. Marake atine kula niku. Ah pripun nggih Kang Mas? Sakjane jenengan niku teng mriki niku wau badhe lah napa? Dan Mase Kamandoko. Nggih. Sampeyanmu kok ya dadak melurene iki jane meh ngopo? Apa yang beribik apa piye? Aku iki mau ora sengaja, Mbok. Nggih. Nderekake Bapak Pati. Melu ramamu. Rama Pati. Oh, ngoten. Lho, lah kok iso blasak tekan nggon ngisor wit mengko wau? Kok trahe ngindhik napa pripun? Ayo nginceng sok adoh-adohan. Pengen ngerti. Nginceng niku nginceng niki napa nginceng niki? Amuk tak delok ketok gedhe jebule kok Mbok mban. Ketok gedhe kok. Gedhe. Lho, jenengan nek namatke iki aja kok adoh-adohan. Cedak sansaya tambah gedhi. Mboten sansaya gedhi, mlengeri. Ora, pripamake iki diwaske kok ngisor tekan dhuwur, kira-kira sak jam ngono wae. Pripun mangke? Mutah-mutah wong e. Ngapun jenengan niku karepe pripun? Niki pun panggih kalih Den Mas Kamandoko. Kamangka niki jenengan sareng Kanjeng Rama lho. Kalian sedaya para kadang lho. Ngeten mawon yung. Nggih, kula mangke tak etok-etok. Ngeten mawon. Jenengan tresno kalih niki. Nggih. Seumpami wonten mriki kok mboten prayogi. Minjing pepanggihan mawon teng Taman Sari. Oh, ngoten. Nggih. Jenengan sesuk bengi. Nggih. Teng Tamane Sari Bungsu Cipta Rasa teng wiring sisih wetan mboten dikancing. Mengke jenengan bludus teng mriku nggih. Ora ana sedaya. Mboten. Tabuh kalih welas iki Kang Mas. Oh, siap. Kula tenggo teng kamar ingkang jam 12. Jam 11 teko nggih. Iya. Nanggonku sik. Iya. Kok piye? Mampir. Lah, mampir. Waduh. Mungkin mriki jam kopi. Ah, iya, nggih. Ya, siap. Yen ngaten, panjenengan kondur rumiyin. Mengke ndak kadenangan sedaya para putra-putra menika galak sangat lho. Ya. Dari akhir ya. Tingkatannya mboten.
kersane iki engko ben enggal-enggalek ndang kondur teko Taman Sari ndanggal kondur. Heeh, aku tak etok-etok semapun ya yo. Kok bingung sing bengok-bengok sing ngene ya yo. Banjur mambu dalane. Dalane menungso kok terus tangi. Mboten, lha niku biasane nek wong jaman riyen niku nek sok umpame semaput rak kudu diraupi ngangge. Stop, tak pindah kene anyep meneh. Oh, semaput kok milih nggon. Kadangipun sinten menika? Ulang-ulangane sapa ngaten iki? Rak yo kadang panjenengan to. Ana wong semaput kok pindah. Yayi. Nggih, Yayo. Sok neh nak semaput ki ana ing pangkuane pun Kakang. Alah! Tinimbang golek bantal utawa guling ana pupune Kakang lah ya wis sawego. Oh, aku wae. Ora kudu. Ngeten. Oh, sing semaput kene kepenak aku nampane ne semaput kono malah ambune remason. Piye? Den Mase, niki lho Den Mase, menawi kesel menawi. Niki wae kok terus biung, aku sirahku ngelu biung. Ah, ngoten. Duh. Dan niki prayogine matur kalian Kanjeng Rama, monggo dipun beto kondurke mawon. Lah napa kula bopong mawon? Heeh, digotong loro bok mang telu ya. Digotong mati opo piye? Anu diknete. Eh, kok bok kale le. Anu Den Mas, lah lali aku. Leku nak panggonane nggon papan ngisor kono rikala ora kaya papan mengkene. Nggih, niki wis nganggo teng kebyar teng klipen. Iya, kaya ngene iki ki wujute. Wah, Yayi. Kleru-kleru pun Kakang kleru. Nggih, niki prayogune monggo dipun beto kondur kemawon. Slakane kabeh niki lho lah. Anyep kabeh niki lho. Kula beto. Nggih. Wangsul mawon. Dipun wonten beto kondur kemawon. Iya. Kendak katenangan kalian Kanjeng Rama. Ndak. Kula sing pikantuk duka Den Mas. Bocah manasati ya. Duh manggu yu. Bonus niki nganu ngeten niki ya. Oh nak semaput pancen kalih mesem nggih. Nggih. Oh iya pancen apik. Modern berarti modern. Iya. Bocah gaul nggih ngaten niki. Ya wis yo. Yo. Daturke marang Rama. Nggih. Monggo. Ning sik musik. Luwih apik. Bopong Yayi Ciptoroso iki yo ditutup sih. Oh ngoten. Gebre ndak ora pantes disawang karo penonton. Jenengan niku to. Jenengane mantu ratu niku nggih kuat. Ya junjung mawon. Junjung. Wis ditutup. Junjung mawon. Manasati tenan bocah. Mesake. Wis bobote swidak 12 kintal. Yo. Weh bagian sikil opo nggon? Dewe. Aku dewe. Alah boyok ya umat ha. Selek mesake niki lho Den jenenge. Yo, wis. Selek semut niki lho. Lho, anggemmu kok gatang mau piye dikerek semut? Aku tak takon. Lho kok ana-ana semut wani-wani kok ngerek nggon-nggon iki nggon manggone semute ngendi? Apa weruh nggon bagian amis-amis sing kaya mengkono terus apa terus semut kuwi marani nggon bagian utawa pirangan sing amis ki mau. Lah sagetin nggih saget niku. Goleki dhisik po. Rasa digoleki Den Mas. Selak. Oh iya. Kayo ngene. Sampeyan nek ra kontak njunjung niki njunjung kula niki ben dijunjung Den Mas. Ayo aku wae sing mbok njunjung. Aku nak apa mau njunjung iki malah nganu wae mundur wae. Monggo selak mesake niki. Yes, yo. Tok. Alah, wis mana sati bocah iki.
Lega rasane atiku yen Yayi Bungsu Ciptoroso wis iso tak aturke ana ing Taman Sari. Dadi cara kewajibane pun Kakang wis rampung. Pun lega. Wis lega atiku. Nggih. Niku sakjane nggih sampun. Lho niku enten swara pun. Amun tresno sanget. Ya padha. Aku yo kadung seneng. Enten tiyang reng-reng. Asik. Dimas. Iki ana glenik-glenik sithik swara wong wadon karo wong sithik wayahe wong ora ana. Kaya suarane Yayi Bungsu Ciptoroso. Ya nggih. Kabeh mau rak do. Banjur sapa pawongan kang wani mlebone ing Taman Kaputren? Ya ora apa-apa, mumpung gak ana wong. Kok ora usah isin. Kaya atur karo Yayi Bungsu Ciptoroso. Jarine tresno. Coba, ayo. Parani. Awake dhewe sakurun. Sopo sing wani gonjak ana ing Taman Kaputren iki? Woi, sopo iki? Woi. Jebul ana pawongan sing wis kumawantun mlebu ana ing Taman Kaputren. Iya. Jebul iki. Banjur padha ngopo? Ayo seneng-seneng to. Loh. Seneng-seneng karo karo Bungsu Ciptoroso. Ciptoroso. Akone sapa awakmu seneng? Ah Bungsu Ciptoroso kadung tresno karo aku. Sliramu kuwi sapa? Tepangno jenenganku Kamandoko. Kamandoko? Kamandoko. Kamandoko kamangka yen pun Kakang Dimas nggih. Ana ing laladan pasir luhur iki wiwit nganti cilik tumekaning dewasa urung tau ngerti sing jenengane pawongan Kamandoko. Ora ana jenenge. Sira saka papan ngendi? Kula saka papan pasir luhur. Pasir luhur. Soko pasir luhur. Pasir luhur. Putrane sapa? Kowe ora perlu ngerti aku putrane sapa. Banjur kowe tekan kene ana ing Taman Kaputren? Iya. Ana andum katresnan karo Yayi Bungsu Ciptoroso. Iya. Wani-wani nunggak krama ana ing laladan pasir luhur. Ora ngerti yen Yayi Bungsu Ciptoroso ki putrane sapa? Ora. Wis wani nunggak krama ana ing Taman Kaputren. Ateges iku wis gawe untran-untran ana ing kene. Wis lancang. Terus karpe dur kepiye? Lima pangendamu bakal tumpes dening aku. Oh, yo. Ayo, gimana? Ana ing kraton pasir luhur
ujung pada pitaku. Piye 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 anak mas, anggunmu paperangan piye kabare? Aku kepengen ngerti anggun ngesat kali lo gawa piye piye wes pariporno wes rampung. Don sewu paman pati. Iya. Menika ingkang dipun rembak mboten perkawis ngesat wonten ing kali Logawa. Lho. Njur apa? Nanging wonten ing satengahing adat Widiwidana ing kang ana ing laladan pasir luhur yaiku ngesat kali Logawa. Iya. Ana sajroning ontran-ontran paman. Lho. Ontran-ontran apa? Ontran-ontran apa kondo karena aku sing bakal ngerambung Don Sewu. Iya. Kula pinanggih kalian pawongan ingkang asmo Kamandoko. Kamandoko. Kamandoko kumawantun mlebu ana ing sajroning Taman Sari yu Taman Kaputren. Terus piye piye? Kamangka ning kono andom katresnan karo Yayi Bungsu Ciptoroso. Walah wong lanang karo wong wadon. Andom katresnan ah ya kowe iki ya wis reti. Nek wong lanang karo wadon iki cak-cakane andom katresnan iki wis jamak lumrahe to. Kula sampun mangertosi menawa mosok mangke wong kakung kali kakung. Nah, putri iyo. Kali putri menika kakung kali putri panten sampun jamak lumrah. Jamak lumrahe. Nanging menika menawi sampun jumbuh sah mungguing pranatan ingkang wonten ing laladan pasir luhur. Oh iya. Menika mboten mangertosi pawongan waunipun saking pundi wonten sesambetan menapa kalian Yayi Bungsu Ciptoroso. Iya. Malah keporo klos mboten mangertosi sinten pawongan menika. Dados perang nah. Waune nggih kan Yayi Bungsu Ciptoroso sampun matur kalian Kanjeng Rama. Dereng antuk jodho tawi pawongan ingkang kersa badhe palakrama. Terus perang usanane perang kowe karo anu apa jenenge Kamandoko piye kabare? Lah menika. Menika ingkang badhe kula sonaken trisa dhateng panjenengan, Pak. Iya, heeh. Reksana ta mengko iso ngrampungi perkarane. Rikala kula ulah krida peperangan kalian pawongan ingkang asmanipun Kamandoko. Terus piye? Ya pun sumbar. Sumbar piye? Sumbare piye? Sumbar yen aja kok mung kowe. Wong loro. Nanging kabeh nayaka praja yen perlu adep marang Kamandoko. Mangerti no? Yen aku Kamandoko putrane Paman Patih. Don sapa ora kuwi salah. Ora apa kuwi jeneng kliru ngawu-ngawu gawar. Yen aku kuwi eling-elingen duwe bojo wis 20 taun suwene tanpa duwe putra. Lah kok kowe kuwi anak mas kok wani-wani ngucap yen Kamandoko kuwi anakku? Nun sewu paman pati. Mboten ateges kula menika nuduh dateng panjenengan. Iya. Nanging bab perkawis menika pancen kula mireng piyambak kalian Dimas. Bilih pawongan ingkang asmanipun Kamandoko menika ngaku putranipun Paman Patih Nutupraja. Ning waspadakno wae. Aku ora duwe anak sing jenengane Kamandoko. Luwih-luwih Kamandoko ku wis gedhe, wis akhir dewasa. Lah kapan anggonku duwe anak Kamandoko? Nun sewu. Anak Mas. Nun sewu mboten ateges pisan malih mboten ateges kula nuduh. Aku selak. Gek mangke panjenengan kagungan garwa sanes. Sampun menika sampun jamak lumrah piyayi kakung kagungan garwa kalih. Gek karo garwa nom. Wirak kowe. Yen aku ora kelakon. Mula tembungmu sing pungkasan yen aku duwe anak sing jenengane Kamandoko, ku tak selaki.
panjenengan selak. Selak yen aku orang duwe anak sing jeneng Kamandaka. Nun sewu paman Patih. Menawi panjenengan silak menika ateges panjenengan sampun wantun marang pranatan ingkang wonten ing pasir luhur. Loh. Kok cetek pikirmu? Mboten ateges. Kok aku ateges wani nerak pranatan ing pasir luhur apa buktine? Buktinipun panjenengan mboten ngakoni kaleresan ingkang dipunaturaken dening Kamandaka. Anak pancen aku ki ora duwe anak Kamandaka apa terus aku ki kepiye? Nanging pranyoto paman Patih, Kamandaka menika sampun ngakoni putranipun panjenengan. Ayo semen. Menawi panjenengan boten ngakoni mangke kula badhe lapor kalian Kanjeng Rama supados panjenengan menika mangke dipun jabel kepatihanipun. Wah aja ngono kuwi to anak Mas. Kowe iki kok terus kaya pring dilincipi wae. Seneng adu-adu, seneng tumbak-tumbak cucukan. Ngene tak kandhani. Pripun? Aja kaya ngono. Perkara aku kuwi selak ora ndek anak mengko to gajiku sesasi PO kowe. Gajine panjenengan? Iya, sesasi. Heeh. Dipun aturaken kula. Iya, engko PO kowe niku aja kandha karo Kanjeng Sinuwun ing Pasir Luhur yen aku kuwi duwe anak jenenge Kamandaka lho ra ngono. Gajinipun sedaya napa namung 3% menika? Halah wong cerak corona iki ya sithik wae. Lah menika. Anek aku kok ora cerak corona. Wes pokoke kabeh gaji sesasi pul tak wehno kowe. Dimas. Yen cara awakmu gelem. Ora gelem. Lho Dimas mawon mboten kersa paman Pak. Kowe iki gelem timbang neng proyek rekoso. Proyek-proyek menika dados mandor lho niku. Mandor kawat mangane kendur kerjane kuat. Lah iya aku wis percaya wis. Nono sewu paman Patih. Iya. Panjenengan tetep mboten ngakoni. Wis toh ngene. Perkara nek kowe ngomong sing pungkasan yen aku ora ngakoni duwe putra sing jenengane Kamandaka, kowe arep mbok aturke Kanjeng Sinuwun supados lengser kepatihanipun panjenengan. Eman-eman no. Eman-emanipun. Ngene. Perkara patine Kamandaka. Aku sing bakal landingi Kamandaka. Sing Kamandaka mandeko kanca-kanca. Yai. Wis padha ngopo kang dingendhekake Paman Patih Natarajo? Nggih. Yen Kamandaka bakal diperjaya dening Paman Patih Kamandaka. Awak dhewe sang klorun aja wedi kangilan. Ayo, padha ngawat-ngawati. Nggih, monggo. Pasir Luhur wis tendah wis kalah karaku. Apa meneh mung wong siji loro sak negara tak layani. Nanging iki mau aku nggawa jenengane Rama. Mesti dadi perkara. Banjur kepiye? Nyuwun kumatur karo Rama ya. Neng ora popo. Yes. Tetep tak lakoni. Apa? Oh, alah. Endah-endah. Anak kuwi yen anak nggone le nemu jebul ya kaya ngono kuwi. Yen dikandani mesti ora manut sing ngandani. Ani ya kepiye meneh? Wong kudu kaya ngono, wong kuwi yen goblok. Heh, ora kena dibeciki. Ora kena dicuk-icuk. Kamandaka. Sedika dawuh, Rama. Kowe celontangan. Wani
mlebu Taman Sari Pasir Luhur. Terus sing akon kowe iki sapa? Niki wau sakderenge kula niku rak resik-resik nggon mburi omah. Iya, banjur kula didhawuhi karo Bungsu Cipta Rama. Bungsu Cipta Rasa. Nggih, Bungsu Cipta Rasa. Kowe seneng? Nggih seneng. Wis. Iki kriwikan dadi grojogan sego polahmu. Kowe kepengin seneng karo Bungsu Cipta Rasa nanging kowe bancik gitokku lan kowe bancik pundakku. Kowe mau perang karo wong Pasir Luhur sesumbar yen kowe anake Patih Reksanata Glutandingano. Injih, Romo. Jan tobek sepurane, Romo. Ora sepurane. Iki gede cilike aku sing dicopot pangkate. Mula iki ngene, kowe tak kei weruh. Nggih, pripun? Kowe iki di ancam karo wong Pasir Luhur, kepengin arep dipateni. Timbang kowe mati aku sing gelo. Kowe kae kali kae, nggih. Kowe nyemplunga ning kali, kali ke ana ronge jero. Kena mbok nggo urip. Wis enggal ngebyura rono, Nger. Tiko dawuh, Romo. Iya. Aku ra kewang akal. Reksanata kuwi ora kewang akal. Sing penting Kamandaka kuwi urip, aku slamet, ora kena dipecat derajat pangkatku. Mengko yen ana para kadang-kadang utawi para bupati-bupati ana ing Pasir Luhur, aku engko nyubles kewan kae tak coblet-bles kena tak nggo tandha bukti yen anakku wis tumekaning pati. Pun Paman Pati. Kowe ngerti. Pusaka iki ana rae. Rah kuwi getih. Nggih. Iki rae Kamandaka. Kae ngetno kali kae. Kali kae ketok abang mranang. Kae getihe Kamandaka. Yuh, saiki dadi atur ngesane Kanjeng Sinuwun Pasir Luhur. Pilih iki bakal tak tunjukake. Yen iki tondo bukti ini pun Kamandaka sampun wes mati, sampun pecah. Iya, okay. Ayo monggo. Sopak geblok mangane angel dadaan seikon tuku masker pisan urip kok ora tau penak. Tak nyoba mancing golek iwak mbok menawa engko kena gawe tuku beras.
Nyai Danyang, Kyai Danyang, Kang Reksa ing dusun Karang Luas. Kula nyuwun ide pangestunipun panjenenganipun. Nek kula badhe mancing raketang setunggal mungkin paringi mancing teh sebelah kono wae tak karo tetembangan pancingnya kok kono ya nak menawa bo iso entuk iwak yen ing tawang ono lintang wah jenang ini semilir cahayu aku ngenteni sajake gede wae sajake gede marang gerak terus dulu marang mego ngoso ho ho iki apa maneh? Badannya kula nyuwun ulam. Iki wake sapa kok ngene? Ngok ngek ngok. Ah, kenang kok tak keke. Karo ganjar iki. Hah? Tane roki. Umpane sik. Janji, aduh. Janji. Oh, eling. So medot ra sing tias. Ing so kayane akeh wae iki. Iki gede iki. Lah. Waduh. Iki gombal wewe. Danyang ulam ulam sapa iki mau tak pindah nggon wis nimas ingsun prasaja sinasehenaan bumi mbok menawa sak kene nggone nglinduk lahane gede iki gede iki tangi sing piyahas ngon peni pa dangrem la janyan iki yai Pak Mbah iki lek arek kadol piye. Angel koyo ngene to, Mbah. Ya monggo tanggo ya sak ngene. Ah, nek menawa pacar luwak kono.
nenggone pasar Karang Luwas ya tak tempit. Tak dol. Kena-kena kita ambil buta. Apa ini? Apa ini? Wah, ganjar sak gon-gon. Mbah Danyang. Kok angel metu iwak itu iki? Sangkas. Panti sebelah kono meneh. Kono serano tak ganti kono. Mbah Danyang, kula nyuwun Mbah Danyang, segede. Yo nesu to Pak De. Wong ngono to ae nesu. Ora kok aku nesu. Aja galak-galak, Pak. Ora kok aku galak. Ala piye? Aku wis mangkat saka subuh. Aduh. Teko saiki ora entuk iwak. Entuke mau gondolane ganjar. Pi mau aku, Pak De. Iki mau kowe? Iya. Kurang ajar e. Ampun, Pak De. Kurang ajar. Ampun, Pak De. Kurang ajar. Ampun, Mbok yo wis to, Pak De. Wes Pak De. Aku serik. Aja serik. Aku serik. Awet esuk aku rentu iwak. Wes Pak De, mung bisa aku serik. Ngerti aku serik. Bojoku meso urung tak pakani. Aja serik, Pak. Kuwi iki. Bojo. Tangi. Pengen iki. Gas. Nyetrum. Ayo kaya ngono kuwi. Yen wong galak-galak, amesti kualat. Awet meso lek kumancen nak kene. Banyu bener ana butek. Borosen. Wes wes cukup Pakde, cukup. Aku serik. Aku kesel. Wes Pakde ra usah serik. Kowe arti kondangku. Sampean ki ra wis tuwa. Mula aja digas-gasne. Yen watuk loro gadur piye mengko totalitas. Wes yo Pak De. Kowe ngerti kondang ngerti ora? Ora. Ora. Kowe ngerti jenengku ora? Ora ngerti. Mbok ngerti. Lah iki piye? Wong ora ngerti. Kok ngerti? Yo dikek ngerti sik. Aduh. Ngerti? Wes cukup Pak De. Ora iso. Aku wis kesel. Saiki Reko Joyo ya iki ngerti ta? Kondang kalon kono toko-toko ya iki aku tak ngerti. Aku. Terus. Wis cukup Pak De, cukup. Eh, di sana. Iya. Sopo kowe? Mangerti yo Pak De? Jenengku Kamandoko. Sopo? Kamandoko. Putra Patih Reksonoto. Gus, cukup Pak De. Jen, monggo. Gus, iya, cukup. Mboten-mboten, Gus. Kondang sapa, Pak De? Mboten-mboten. Kondang sapa? Mboten-mboten. Aku pengen ngerti kondang sapa. Mboten. Panjenengan Putra Pate. Ya wis, jenengan bagus tenan, bagus. Ya wis, saiki Pak De kaget. Asal e. Nggih. Nggih. Saiki ngeten, Pak De. Nggih. Aku kepengen suwito kalih panjenengan, nderek panjenengan, Pak De. Lah iki. Lah iki. Lah pripun? Gus, nggih. Aku urip yangel.
mangan Senin tak ulu Kemis. Lah kok arep melu aku? Ajeng derek kula juga pripun, Mang? Ngeten, Pak De. Nek perkara mangan kuwi sampean ora usah dipikir. Mengke Gus kula tak ambekan riyen, kula kempis-kempis, Gus. Monggo. Ngene. Aku kuwi pengen suwito karo sliramu mergo aku pengen golek aman. Kok kadhe ngoten? Yo, ana ning Pasir Luhur, aku doyak-oyak arep dipateni. Saiki aku pengen melu sampean ae. Nyuwun sewu. Umpetno aku. Dedaharan kula namung suwek lho. Masalah mangan ora usah dipikir. Saestu. Saestu. Mendringe kula kathah. Wis masalah mendring cukup. Cukup prei. Nggih ngoten nggih, Mas. Iya. Nggih kula pitados. Nggih. Njenengan purun? Purun monggo kula dherekaken. Teng sampekipun kula nggih. Nggih, monggo. Nggih. Kula dherekaken. Nyuwun sewu patengipun kula. Iya, iya. Yo, yo digowo. Kena gawe golek iwak meneh. Nggih, monggo, Gus. Nggih, monggo dherekake. Ger, kabar parwartaning Kamandoko. Injih nun sewu Kanjeng Rama. Bilih kula pun putra mantu kepareng badhe nglapuraken kedadosan ingkang wonten ing Taman Kepatihan. Bilih menika Kamandoko sampun dipun perjaya dening Paman Patih. Kula kalian Dimas menika mangertosi piyambak pilih Kamandoko menika sampun tiwas. Dadi miturut kabar Kamandoko wis temekaning pati. Sampun temekaning pati menika. Nanging Ger, nggih Kanjeng Rama. Senajan to kowe matur kang kaya ngono, aku ora percaya. Amarga miturut kabar pawartaning bakul Sinambuwara yen to Kamandoko kuwi isih urip malah kondang kalau kok ing Karang Loas adu jago saben dinane. Nun sewu Kanjeng Rama. Kepiye, Ger? Menapa ingkang Kanjeng Rama mangertosi menika leres? Pilih Kamandoko menika mboten tewas utawi dipun perjaya dening Paman Patih. Iya. Ananging nun sewu, pilih kula kalian Dimas menika sampun mangertosi piyambak kula pitados bilih Kamandoko menika sampun dipun perjaya dening Paman Patih Kanjeng Rama. Ning aku sih tetep ora percaya. Mbok menawa wae kuwi mung reka dayane Patih Reksanata. Ateges menika Paman Patih Reksanata menika cancah damel sandiwara supados menika kaya-kaya bilih Kamandoko sampun dipun perjaya mekaten. Ben gawe supaya ning aku percaya ya kuwi rekaning Reksanata. Lajeng menika kados pundi Kanjeng Rama? Saiki ngene yo, Ger. Yen kowe bisa golek ana ing Karang Loas. Yen to Kamandoko wis urip paten ana. Injih Kanjeng Rama. Menawi menika sampun dados tanggel jawabipun kula pun putra mantu kemarin kula badhe perjaya dening Kamandoko. Sedulur, punten dalem sewu Gusti. Ora kok ateges aku ki tambuh kelawan sliramu. Nanging lagi sepisan iki aku ketemu kelawan sliram sak temenik wis sapa? Cah Bagus.
Punten dalam sewu Gusti. Kula menika bocah kabur kanginan. Boten gadah papan dunung ateges. Kula boten gadah sanak sedulur. Lajeng kula suwan mriki kula badhe suwita kalih panjenengan. Banjur kowe kepengin suwita ana ing Pasir Luhur. Nyuwun nggih. Jur kowe paring jimat asma sapa, Nger? Kula pun paling asma Siliwarno. Siliwarno. Nyuwun nggih. Iya. Tiwas kebenaran, Nger. Iki ana pawongan bocah bagus kang mlebu sak jroning pisuwanan ing Pasir Luhur. Nger. Nyuwun nggih, Gusti. Siliwarno. Aku bisa nampa marang pasuwitanmu waton. Kowe bisa merjayani marang Kamandaka. Apa kowe sagah? Kula sagah, Gusti. Ananging anggenipun kula saged merjaya ingkang asma Kamandaka. Kula nyuwun piranti. Ya. Nger Siliwarno. Kamandaka kuwi cumondhok ana ing karang luas. Yen to kowe nyuwun piranti bakal tak paringi jago. Kae ning mburi ana jago akeh. Milio. Sing ndi sing mbok senengi tumuju ana karang luas. Patenan ana, Nger. Nggih, nyuwun njih pangestune Gusti, kula badhe slumpah madosi kang asma Kamandaka. Angger putraku, inggih Kanjeng Rama. Ayo, padha ngawat-ngawati lakune Siliwarno. Tumuju ana ing karang luas. Inggih Kanjeng Rama, kepareng nistuaken dawuh. Kono dolanan akeh. Mesti menang. Mercu kudu menang. Mercu kudu menang. Dolanane karang luas adu pitik. Adu pitik. Ayo Pakde. Yo, aku gelem melu Pakde. Sawangan pecah kan. Ono sing gowo jago, Pak. Coba marang kowe. Ditakoni, pecah bagus. Sajake kok gowo jago? Oh iya, aku ora ngerti jenenganmu sapa? Aku Siliwarno. Siliwarno. Saka ngendi, pecah bagus? Aku bocah kabur kanginan. Oh, bocah kabur kanginan. Kok gowo pitik jago? Aku kepengin adu jago karo sing jenengane Kamandaka. Oh. Ngerti ya, bocah bagus sing jenengane Kamandaka aku. Oh, kowe sing jenengane Kamandaka. Iya. Kebeneran. Ora usah angel aku goleki sing jenengane Kamandaka. Kebeneran iso kepethuk ana ing kene. Coba Pakde. Marcu tak bopongi. Ngusik-ngusik cah bagus. Iya. Ukur pira nggonmu? Tak tukepe, Kang. Iki. Ukur pira nggonmu? Iki. Ukur 4.5 iki. Yo, 4.5. Iki 4.5 kebak, Kang. Pasti agak. Oh ya. Wah. Marcu tetap menang iki, Pak Di. Sik. Jenggringe menang kene. Tarung Marcu ora bakal mundur, Pak Di. Tarung Marcu menang. Banyu Kamandaka. Ora usah dadak kakan omong. Ayo dibuktekake. Tarung. Sampeyan mburi model peteng. Ayo. Ayo, cu. Yo, yo. Jalu. Yo, jalu. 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 Ayo. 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 Ayo
mandok. Ayo tunggu. Ya. Woi, sikat. Jalu. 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 Rebung, rebung, rebung. Ayo. Oh, sikat. Ini perang-perang. Ayo. Mana kok lu sampai tegul? Tutup. Tutup. Apa ini bro? 5 juta, 5 juta. Tutup. Yo. Tak sikat. Ayo, ayo. Jadi. Sikat. Ayo. Yo, sikat. Ayo, ajar. Kudu menang. Ayo. Ayo tuh. Menang itu. Menang. Ayo. Siko menang. Ayo. Ayo. Ajar, ajar. Ajar. Gitu. Ayo, ayo. Ayo gi. Usah dilong. Rajok, rajok ini, rajok ini. Lah, lah, ayo. Sak banyu, sak banyu ki mau. Yo. Mas menek. Ora bakal iso menang kaman. Cap go. Marco ora bakal kalah koyok mau wong e. Ayo dibuktekake ana kene. Sopo? 10 juta bakal iso menang ada jago dino iki. Rasane ngatiku yen Kamandoko wis mbok perjoyo. Iya. Ateges kowe bakal antuk bebungah saka marang pun Rama Silewarna. Iya. Saiki coba Kamandoko dipastekno wis perjoyo apa durung? Dipes mati apa durung? Dibuktekake. Oh ya, oh ya. Kamu kalah. Jorsi bok pakai pusaka kamu. Aduh. Silewarna, Silewarna. Aduh. Aduh. Silewarna. Ayo Kamandoko. Aja mlayu. Piye supaya ne bisa menang? Aku ora kesatria. Aku jago, jagomu kalah, pusakamu sing mbok pakti ning aku. Kang baku, aku bisa ngalahake sing jenengane Kamandoko. Tapi orang ngono kuwi carane. Banjur kepiye? Yen kowe satria sing jenengane main perang ora ndur. Aduh. Ana ing papan paperangan sing penting bisa menang piye carane mungsuh kuwi bisa mlayu apa bisa tumekane pati Kamandoko. Yo nanging aku tetep ora trimo. Banjur jalukmu karepmu kudu kepiye? Yen kowe nantang cara satrio pusakamu salahke. Jalukmu yen kaya mangkono tak turuti. Thank you.
kowe aja munggah mudhono Kamandoko. Ayo mudhon Kamandoko. Yo mong koyo semono. Sing jenenge Kamandoko. Yang lagi ada peperangan ojo gampang playu dituntasake. Ayo Kamandoko mudun dirampungake ana ing papan kene yen kowe nyoto satrio. Kusik Sliwarno, aku curiga kok seliramu sona dia aku sampai sopo. Apa kowe durung ngerti aku sak temene sopo? Iya. Sopo sejatine kowe Sliwarno? Yen kowe pengen ngerti sejatine aku, kudune kowe mudun, apa kowe kudu ra gelem mudun aku ngomong saka ngisor. Kowe mugao. Sliwarno. Kepiye? Kowe ya iso mugao. Sopo sejatine awakmu jujur? Aku curiga. Mung kowe tok sing iso nandingi aku. Banjur aku kudu ngomong kepiye? Yen kabeh wis tak omongake marang kowe. Apa kowe pengen reti sejatine aku iki sapa, saka ngendi? Iya. Pengen reti sejatine saka ngendi? Aku putra saka Pejajaran. Ayo. Mudun. Putra saka Pejajaran? Iya. Yowes ditepungake wae aku banyak ngampar. Banyak ngampar? Yo bener. Kowe duwe sedulur piro? Aku duwe sedulur papat cacai. Sebutno sapa jenenge? Sedulurku ana papat. Kuwi jenengane banyak ngampar yo aku dhewe banyak tantra. Lan ana meneh sing jenengane banyak blabur lan kaping pungkasan sing jengane Retno Pamungkas. Walah diti. Kepiye kepiye? Kowe iki sedulurku. Oh, kowe adikku. Aku mangerti yo. Aku jenenge banyak nontro. Loh. Yo aku iki kakangmu. Kepiye kepiye kakang? Wah. Kok iso koyok ngene iki mau jur kepiye? Rasa tresnoku karo sliramu, aku rasa kangen goleki nalikane ditundung. Aku ndirasa kangen banjur aku goleki. Dumugi saiki lagi iso ketemu. Ya wis di, saiki awake dhewe wis ketemu. Banjur dhewe kuwi terus arep nanti. Saiki ngene wae, aku tak manut apa kang bakal dadi kekarepanmu. Kudu bali ana nang ngendi? Apa ning Pejajaran apa yo? Awake dhewe kudu mlaku ngalemboro. Yo wis ngene di, berhubung kahanane koyo ngene, mending awake dhewe bali ae. Ayo, ayo derekake. Agung para pamirsa menika Ketoprak Slamet Gedoyo wonten channel Ceplis Official tansah ngaturaken lampahan kanthi irairan Kamandoko aku jago. Ampun kesupen sami dipun like, komen, subscribe, lan share. Matur nuwun.
Jolali, Jolali. Loh.